digawani 10 juta iki. Oleh apa iki ketoke? 10 juta iki. Heeh. 10 juta oleh 5. Oleh 5. Oleh 5. Ndi wae barange. Nang AC iki. Iya. Nomor 1 kursi tamu sudut. Oh iya iki cocok iki. Nah, kursi tamu sudut. Terus Iki nek ning jero ruang tamu ya. Engko nek Iya. ning teras ya nek. Enak sing khusus nggih teras. Kursi teras. Oh, jemu ning. Oh, penake kaya Duh, ngene. budeku seneng to nek iki jelas e. Engko nggo gibah karo ayahe. Oh iya karo ngopi udut-udut sarungan ngono kae. Bar ngono jek nek meja makan iki. Lah iki nang pawon iki. Itu ning dapur ya. Iya. Nah, jadi paket komplit Oh, 10 juta lu oleh 5. oleh 5. Iki nomor piro telu ya? Telu. Nomor 4 lemari. Lah iki tinggi gombloke budeku to iki nek iki. Lemari baju ya. Iki apa iki kayune tak delok aja Wah, iki. ini kayu jati kabeh, Bos. Oh, budeku nek gak jati moh ki Oh, mergo. terus saiki iki nang ndi iki jenenge kayu ki nek ra jati gak jalan. Lah iya to, Ngono. budeku nek gak jati aku moh lho. Ya, Iki. jerone sing iki lho, pokoke full jati kabeh iki. Enek kentilane. Enek, iki jerone sap. Oh iya sap-sapan. Ini enek neh. Lagi, iki full sap iki. Oh, paman jaluk gantungan ya enek ya, iso. Oh iya. Nah, sing nomor piro? 5 nggih ya? 5. 5 meja rias. Din. Iki lho meja rias iki. Wow, iya. Kocone lu dipasang iki. Lah transparan. Engko dipasang nek teko omah. Lah kan gurine bunder kae. Ki padha milih iki yo, Le. Oh, meja rias akeh pilihane berarti. Yo, milih meja rias iki yo, Le. Oh iya, sip Neno. Jadi 10 juta lho, Mbok. Dene sampean pundi daleme, Mas? Anu omahe Sragen. Sragen. Iya. Yo gratis ongkir teko Sragen, 10 juta tak tere teko nggon, bayare nek wis teko. Lah aku ya percuma nggo duit rene iki berarti nek bayar COD. Yo ngono niku terah ngene iki sistem pembayaran COD Mas nek kowe. Oh, alah. Heeh, dadi engko sampean go mulihne gak apa duwite. Ya wis ndang jelasne budeku ben harus dhewe Neno. Ben pesen dhewe. Oh, aku gawani duit niki ya ora penak ngene iki. Heeh, nganu engko langsung buka bio profilku ya, LA Iya. Furnitur sing nomor WA-ne. Nomor WA-ne Mas Urip, engko karek ditul ngono wis langsung terhubung karo aku. Oh iya Neno. Mas turun kirim ning Sragen ngono ya. Iya, nang tak infone budeku Neno. Oke, iki lho barange. Wedi kabeh barange mening-mening.